أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع كن شفيعا يا حبيبي يوم أسري واستماع طلع البدر علينا بسنيان وداع وكبى الشكر علينا بدعا نبي محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa nakhusu khususan il hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajoran Magelang Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Krapyak Yogyakarta Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Kurmain Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati pun kentoaken ahli lan warisipun Mbah Bekel Sudiarto ahli warisipun Pak Bekel Sudiarto sekalian ugi ahli waris kula panjenengan sami kang sampun sumare wonten alam barzakh mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami dalu ingkang insyaallah berkah menika Allah subhanahu wa ta'ala kerso paring pengapunten dateng poro arwah ingang kita maksud sarang-sarang Allahumma ala hadihin niyah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli waliwalidayya walilmu'minina amin basa dilongi bismillahirrahmanirrahim
Alhamdulillahilladzi amaronan nikah wa nahana 'anil firaqi was-sifahi wal-'adawah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibikal mustofa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa manittaba'al huda ila qiyamis sa'ah. Qala ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syaral syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj wa man lam yastati' fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Al hadis muttafaqun alaih. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirin wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustaz, para kiai sedaya ingkang insyaallah kula emban dawuh sabda fatwa lan maidhipun. Bapak pejabat pemerintah langkung-langkung, bapak kepala desa, desa Sido Rejo Kecamatan Karangawen saperangkatipun ingkang kula hormati, grup selawat apa iki nduk? Al Misbah saking Menur. Ingkang kula hormati keluarga besar Mbah Bekel Sudiarto minangka sohibul hajah langkung-langkung nak mas nganten kali ingkang berbahagia, sahabat banser ingkang kula tresnani, ibu bapak, ma'asyiral hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, muslimin muslimat, sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Milai dunya menika ngantos binjang wonten ing akhirah. Allahumma amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu ingkang insyaallah berkah menika Pak Bu, kula mboten nyono mboten ngira. Cara bahasane wong Mesir, romyatan min ghairi romin. Bilik badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah Taala, saged nderek sowan malih wonten ing wewengkon Desa Sidorejo, khususipun wonten dusun Putat Sari. Kanthi wilujeng slamet mboten wonten setunggal halangan menapa-menapa, alhamdulillah. Alhamdulillah malih kula penyelian sami niki bapak ibu sekalian, wiwit lahir nang alam dunya dening Gusti Allah Taala dicetak dadi makhluk rupa menungso. Alhamdulillah ngantos
wekdal sak menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu. Biasane nek wayahe awake kesel siang wau bentare rada marem bar salat isya penake ra nata bantal to Bu. Ing alhamdulillah wong semene akeh atine dipun tuntun dening Gusti Allah Taala ngantos saged dumugi ing majelis menika kanthi niat tujuan saking dalem badhe nderek-nderek mbantu panjenenganipun Pak Bekel Sudiarto ndungakno nak Mas nganten kalih inggih menika Dik Evita kalih Dik Endri ingkang sampun kelampah akdu nikah kala enjang. Muga-muga saestu pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringana dados aqdan mubarokan maimuna ingkang nuwuhaken keluarga ingkang tentrem ayem cara basa Al-Qur'an mawaddah warahmah ma'as sakinah minad dunya ilal akhirah. Allahumma amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, menungso niku awet presiden tekan sing paling ngisor niku duwe cita-cita jane ora beda kepingine niku nggih keluargane tentrem ayem, lek golek mangan diparingi gampang, anake alim alimah soleh solihah. Allahumma wong sak goblok-goblokane wong klegok, sak goblok-goblokane wong putat. Sari ngopadune ku nek ndonga sapu jagat ra nggih hafal to. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Salatum minallah. Aku tak jajal rebanane. Mosok ngene bekel ape kaya ngene Kang Nardi. Kang Nardi ngono mantu lanang. Ora ana rebanane ra apa-apa, mosok bekel Petruk Kang Nardi iki apa mau bekel ora. Ora ana rebanane aku bali kok. Salatum minallah wa al-fasanam ala al-Mustafa Ahmad Sharif al-Maqam. Salatum minallah wa al-fasanam ala al-Mustafa Ahmad Sharif al-Maqam. Salatum minallah. Muhammad Sharif al-Maqam. Salatum minallah wa al-fasalam ala al-Mustafa Muhammad Sharif al-Maqam. Salatum minallah wa al-fasalam ala Ahmad Sharif al-Maqam. Salallahu Muhammad ya. Jane rebanane nggih wis rada lumayan. Ning seragam iki mbok sing rada apik. Tumbas kei. Salallahu Muhammad ya.
Kula teruske nggih. Niki mangke tekan jam pira? Aja kula mangke enjang ngaos wonten kecamatan bener Kabupaten Purworejo. Mangke dalune kula wonten Dukuh Seti, wonten Pati. Kula niku nek ngantenan ngeten iki ajeng dawa-dawa wedi. Mergo kula niku rumiyin didhawuhi bapak kula Mahyan, kowe kuwi nek mau idoh nok gone ngantenan ora perlu panjang lebar. Lah kula takon, lah kok mboten perlu panjang lebar enten apa to, Pak? Ha kowe ya kudu ngerti. Nek kepanjangan kuwi ngesake nganten wedok. Bu pun mireng. Nek kepanjangan kuwi sakake nganten wedok. Ha nek kelebaran kuwi kok tak sawat kowe iki pengajian. Sakake nganten sallallahu Muhammad. Kabeh wong iki kepengin dunya mulya, akhirat mulya. Nggih. Dunya selamat, akhirat selamat. Mati sak wayah-wayah muga-muga husnul khotimah. Wong kula sampeyan iki nek dipikir nang ngalam dunya iki karek pirang dina ngkas. Nek diitung dina, saya-saya nek diitung wulan. Saya-saya nek diitung taun. Uripmu uripku ku lho, karek pirang taun kas. Pancen siji sing jenane Pati kuwi tak kandhake nek Kang Nardi. Sak mlarat-mlarate wong Sidorejo khususe wong Putat Sari. Tur utange paling akeh. Delalah kancane panen jagung ya ora panen dhewe ra ngenten to ngoten niku. Lara nandur kowe kok. Delalah Mbah Bekel ke andum BLT sumbangan corona kaya kliwatan sisan. Mriki ngenten ngoten niku. Lah ngono kuwi umpama ditari yubu. Kowe engko pajar mati ya wae nduk, engko tak sangoni 20 juta ning saiki tak panjeri 100. Ngono kuwi ya ana sing ngacung. Ra ora ana sing ngacung to? Nggih. Pancen siji sing jenenge Pati niku wis didhawuhna Allah Taala. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wong ngopadu nglegokan Putat Sari. Kandhanana Mat Muhammad sing didhawuhi Gusti Kanjeng kon ngandani aku kowe kandhanana wong apadu nglegok Putat Sari. Pati iki lho Mat, menungso iki nek ditari ngono karepe ya arep faro ya firu. Mlayu saka Pati, menghindar saka Pati. Nggih napa mboten? Ngantek lambimu do mbok tutupi ki ra wedi mati to yo. Huh. Copoten lambimu iki. Ngantek lambimu do mbok tutupi ki ra mergo wedi mati to kuwi. Wong kowe iki ana corona ya bakale mati, ra ana corona ya mati. Wong ancen corona iki tak pikir-pikir luwih jahat tinimbang setan kok. Awit biyen iki ana setan. Ning ora nganti masjid do ditutup ya ora nganti. Bareng ana corona masjid ditutup. Aneh malih Jumatan iki mangkat iki buncengang. Lho tekan masjid kon benggang adoh. Salahe apa? Masjid kene dibenggang-benggang apa ora? Ora usah. Nggih. Mergo kok bodho salaman karo mertuane ora oleh, salaman karo pakane makane ora. Salat traweh we kono omah. Lah wong salat traweh nang masjid ora langgare rasa-rasa kono omah. Imame ya tipi.
Kira-kira sido traweh. Pakane mati anake ra entuk nyedhak. Mertuane mati anak mantu ya ra entuk nyet. Ngantek pengajian wis dilarang. Awet ndek ruang kulo niku sak ruang ngaji sepisan nok Demak. Kuwi wae di drop polisi kok Polda telung trek. Nek alhamdulillah ya ora wani ngedunke polisi aja blulang-blulung linggih kono ngaji wong polisi ya arti corona wae. Ngaji mumpung ana pengajian aku meneng, Pak. Entek-enteke niku pondok kula ge sasaran. Nek poso niku tegani petugas mawon, Mbah, Mbak Yai. Ten apa, Mas? Pondok mriko-mriko niku pun ditutup, ngene sampean kedah ditutup. Kula nggih matur. Tutup ya tutup, aku ki rakyat manut. Ning ya kuwi sing jeneng kene iki bocah-bocah Jambi, bocah Palembang, sing paling adoh cah Nusa Tenggara. Kuwi ora duwe duit, nek nyatane mbok kon nutup ya bocah-bocah kuwi ka ono sangu gendong mulih aku ya muni ngono to aku. Wong bocah karek 90 wae, nek sejuta-sejuta iki ra cukup. Kene Jambi iki pesawatae iki 2 juta, dadi ya ditom. Lek emune are ora ana dana. Lah nek ana dana ya wis. Terus ya mbake mongol Mbah mangke nek mboten ditutup jenengan didenda. Lah dendane iki pira? 20 juta ngantos atusan juta. Kula nggih matur, denda ya denda aku manut, Pak. Ning aku iki pirang-pirang sasi ora munggah dadi tabungan aku ora duwe karek duweku tabung. Ya kowe nek ape denda, masjid karo pondok kuwi to tukunen sisan. Ra penak to kuwi? Are ora matur. Tentek-enteke niku Mbak Yai mangke nek jenengan mboten purun nutup saestu dihukum. Piye, Mas? Dihukum. Lah kowe iki nek ape ngukum aku ora usah ngenteni mangke. Saiki wae aku siap. Cah pondoki karek sithik karek cah 90 kon toto-toto. Malah bojoku beneran ra kelangan beras aku muni ngono. Wis sapa meneh jaluk amu mumpun. Nah wis sampun kene do nyedak. Kowe rungono apa kurang lek ku bantu pemerintah. Aku gawe masjid, gawe pondok entek miliaran. Kowe tau krungu awet lurah tekan presiden ana sing nyumbang masjidku karo pondokku gedene 1 juta, cilike 100. Nek ana tak balikne ping 1000 urusane. Nggih. Cah santri ki enak normal koyo sakniki mawon meh 300 takok ana. Santri kerek mangan sedina ping 2 apa ping 3. Mangane santri iki kon bayar apa kos apa kon nggawa kok omahe dewi-dewi wong cah ngopadi nggih enten akeh. Apa kon nggawa beras sangu kok omahe dewi-dewi apa dijamin bunyai takon ana. Wong kowe do pegawe-pegawe iki ngene wae aku iwangana ngei mangan tak santri ngono wae ora usah akeh 50 sedina ping 3 lah sing 250 taku. Hari yo ora kuat, lha nek ora kuat ya wis aja mbok utek-utek. Sing terakhir durungono kupingmu aku muni ngono, Pak. Corona ki asu aku muni ngono. Iki rekaman. Corona kuwi asu aku muni ngono. Lah kok asu Mbah Yai yo. Kowe iki nek dioyak asu, ora usah mlayu. Kowe doya asu kok mlayu diplecet tekan ndi mesti kecekel padha karo kowe nek ngimpi dipethuki wong edan ngono ya. Bu. Sampeyan tau ngimpi petuk wong edan. Ngumpet ana ndi kok ra kecekel to. Lah corona ya ngono, dadi asu corona kuwi. Kowe nek doya asu aja dadak mlayu. Tengok-tengok. Lah napa, Mbah? Kowe gembor-gemboro karo sing duwe asu. Le asumu gelo ngoya aku cekelen. Kok nek wis dicekel karo sing duwe asu diboke kandang ra ya ora nyegak, ora nyekat kowe to. Nggih.
Lah corona ya ngono kowe doyak koyak corona kuwi ya aja mlayu. Tengok-tengok wae. Kowe gembor-gemboro karo sing di corona. Sing di corona ku sapa? Sing di corona sapa, Bu? Lah kowe gembor-gemboro nang Gusti Allah. Lah carane gembor-gembor pripun, Mbah? Ayo kowe ngajak kiaimu jak istighosah. Jak manakipan. Jak mujahadah, jak wiridan. Kuwi gembor-gembor nang Gusti Allah. Ora kok ana corona ngene iki malah pengajian mbok preini. Terus mujahadah kowe ora oleh. Pengajian kowe ora oleh. Lah nek ngene iki bari kapan? Wong corona kuwi ora ketok mungsu ya barang ra ketok. Aku muni ngono, Pak. Anggitmu nek cangkemmu wis mbok bungkus saepek-epek ngono kuwi corona ora iso mlebu. Apa meneh kok bungkusane trimo semono hurukan sak cangkemmu kuwi regareng ati. Kok nek wayahe corona mlebu ya mlebu. Kowe wae ndonga nang Gusti Allah muga-muga corona iki cepet dilangi, ngono. Pemerintah usaha kuwi ya apine aja ngantek kebablasan. Ngantek masyarakat itu diape kerja ora iso pengerjake ora oleh. Iki kok masyarakat nek mbok tutuk-tutukake iki do mati ora krana corona ning mati ning ngenes aku muni ngono, Pak. Selalah Muhammad ya. Selalah Muhammad. Lah corona niku entek kapan, Mbak Yai? Aku jawab nek duite pemerintah lek utang kuwi. Entek ya entek. Lah nek duite pemerintah kuwi durung tek sing kanggo corona mati tabrakan iso corona kok. Bojone mbayi ya corona. Lho kaya ngono ku lho. Mula kula sampeyan iki sing ati-ati. Ngantek cacili-cili ora do sekolah. Aku nek nganti cacili-cili iki sakake kok, Pak. Do kletaran ngire golek sinyal popo kuwi. Lho mandang gurune ki ndak enak-enak do pit-pitan, Pak. Iki dadi generasi goblok ya kaya ngene iki. Mula ana madrasah kok ape ditutup, ora iso. Pondok ditutup ora iso, mbok hukum ora apa-apa. Nek SD mbok tutup ora apa-apa. Tapi nek pondok madrasah nanti dulu. Wong aku kowe iki ora let suwe bakale mati kok. Sallallahu Muhammad ya. Lah mila saking prihatine Mbah Bekel mantana putrane ngajak dulure pirang-pirang karepe bekel kok genua ngono ya ora. Bekel kok kepengin mamerake omahe omahe bekel ya ora patek. Ya Allah. Maksudku ijape omahe bupati ngono lho. Nggih ra? Karepe Pak Bekel kula sampeyan njak ndongaake putra kalih termasuk keluargane Pak Bekel muga-muga fid dunya ya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allahumma ibu bapak ingkang kula hormati. Kula sampun matur menungso kuwi kepengin tentrem donya, tentrem akhirat. Gusti Allah taala menika rumiyin sampun maringi resep. Lha iki sing ngandung berkat barang ya nggo jujur barang nggo apa kuwi. Ya nggo tutupi. Hawi ta kon gowo masker ancen ora iso kok padul. Kula niku wingi ra dioyak-oyak ibune kon gowo masker teng bandara. Kowe ape mateni aku ya. Aku nek nggowo masker ki malah saya lara mergo ambek aku sesek aku meneh. Nomor loro sing ora pantek iso meneh ki aku ra iso udud. Aku meneh lho. Aku terus mbantah karo ibune anggitmu nek dimaskeri ngono iki malaikat ora tau, malaikat Izrail apa tau keliru to. Nek jatahe dina iki Kiai Mahyan kok mati terus dimaskeri malekete balik dudu iki kok ngono ya ora ta. Ora ana malaikat aku tau ngajawit biyen niru tau ana malaikat balik keliru ira enek. Sing mantep nggih. Selawat Muhammad ya. Gusti Allah rumiyin di Endri di Evita. Iki ngantene turu apa malah iki? Sing dim ngantene? Ya ora to Pak, ana nganten anyar kok turu. Kaya kowe ora tau dadi nganten anyar, kula niku nalika dadi anten anyar niku 17 dina ki angop ya ora.
Salam Ahmad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Aku tak ngombe sik. Rebanane aku golekno lagu Ya Umri. Ora iso medun. Iso ora? Itu yang versi Umi Kulsum napa sing pripun, Yai? Sae samo. Lha iki ana ta itu kok kendel muni anakmu pira, Nduk? Tasih perawan, Yai. Perawan semono ya ngentono amben. Ki ambene ora dandakan po kuat. Ile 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 ian ile ile ian angel tuh enggak. Inta Umri kan banyak judulnya, Pak. Apa maksudnya? Ya. Lah, Saisamu. Oh, Saisan. Gambus napa sing Gambus? Gambus. Ora iso. Nek sing ora iso kok tak gaweke sing gampang. Do re mi fa sol mi do la do si la sol. Fa la sol fa mi do. Re fa mi re du ied ied biru hi fete tun bil afa tasamma tua fi hatiha بقن نافا وقطار استي وقطعتي وقطار استي محتابة فإن سمنت فلما تلطعت منها تمنى وقال أنت أبدا شا وأنت إمام وانت احملني نصري ولا من سواه يا امر يا الله حطك المياس يا امري فيك اللي يسيبي حطك المياس يا امري وانت احملني نصري دل من سواه يا امر يا الله يا
Muhammad. Gusti Allah Ta'ala niku rumiyin maringi resep wong opadu nglegok putat. Kowe iki nek kepengin uripmu tenang tentrem ayem dunya tekan akhirat. Lek mung golek pangan ya diparingi gampang ora semrawut. Insyaallah anak-anakmu ora nakal, bojomu ya ora royal. Bu. Bu. Wong putat sari ngopadu iki ndak ya desa ngene iki ndak ya ana sing dibujur royal. Enten. Wonge ya teko. Manggon ngarep pemberi. Ya cek dukure bekle. Sing dienggo klambi apa? Piye bisane anak ora nakal, bojomu ora royal. Insyaallah kowe mati sak wayah-wayah mati mu husnul. Wong putat sari kowe ora usah kangelan merdukun teko kono-kono, ora usah beguru, ora usah mendito. Wong kowe kabeh iki wong Islam, dawuh Gusti Allah, mbok yo nalarmu, kelakuanmu, tindak lakumu do niru tindak lakune Kanjeng Nabi. Selalah Muhammad ya. Mergo Kanjeng Nabi niki apik-apike wong. Urung ana kok ngalam donya niki wong sing ngungkuli apike Kanjeng Nabi. Ngono presiden Prancis jare mercon popo kuwi to. Presiden Pantai jeneng sapa mercon apa sapa iki? Eh? Aku lek maca ya mercon ngono iki. Iwani ngelek-ngelek Kanjeng Nabi. Ya Allah, Kanjeng Nabi ki apik-apike wong agek lahir wit lahire ditata Gusti Allah diparingi tanggalan ingkang istimewa kok. Sampeyan ndok kemotan mboten Kanjeng Nabi lahir tanggal pira? 12 Rabu. Lagi ini kok ora lahir tanggal 15 atau 10 rak penak. Kok 12 niki sampeyan iku kudu mikir. Mergo ngalam dunya niku nek sampeyan pikir nuku isine 12 kabeh. Mila umpama Kanjeng Nabi iki ora diwujudake nang ngalam dunya dening Gusti Allah, aku kowe ora bakal wujud dening desa Ngopadu, desa Putatsari ora bakal ana. Laula kala ma khalaqtul aflak. Di Kanjeng Nabi iki dipileke tanggal pinten wau? 12. Mergo sampeyan nek gelem mikir dunya niku isine 12. Dinane apa? Senin. Senin apa? Aku ora tau ngaji ilmu falak kok. Mestine ngerti nek tau ngaji ilmu falak niku jebule Senin Kliwon. Senin? Ngopadu Putatsari iki sing dukun tukang ngitung dina sapa? Lah nek mantu niki rek do takok to. Sing ditukang takoki sapa? Mbak Nardi. Mosok kan Nardi dukun. Lah nek nyatane Kanardi ki dukun kowe takok. Kanardi Senin Kliwon ki pira ora ngitung teh. Senin ki 4 Kliwon 8. 4 karo 8 pira? 12. Cocok mboten? Gusti Allah nggawe taun iki isine wulan pira? 12. Serba 12. Gusti Allah Ta'ala kuwi nggawe dina seminggu pirang dina? Kau isop itu karemu ni rolas wangel. Kia ini kia aku apa kowe? Pinter? Kau jangan yel rolas dulu. Iki bujurnya siapa? Lo nara ngandil yo dihitung. Ahad, Senin, Selasa, Rebu, Kamis, Jumat, Sabtu, piro? Piro? Lepon, Wagi, Kliwon, Legi, Pahing, rambo hitung pitu mbek lima piro? Roh? Kuwi ya dina kowe golek kebon nang pasar godhong ora nggo pon Kliwon kowe nang kono dhewe ang tengok-tengok didol wong takane. Lele-lele. Piro? 12. Gusti Allah kuwi gawe menungso sing normal. Sing apa? Normal. Bolongane piro? Aja muni 9, kaya nek muni 12 kok angel.
pinten bolongane menungso? Rolas. Narang ngandel ditung. Awet dhuwur. Siji, loro, telu, papat. Ngisore. Lima, enam. Ngisore. Pitu. Ngisorne aku rawani, Nduk. Geragapi dhewe. Geragapi dhewe. Ngarep karo mburi. Piro, pitu karo loro piro? Kurang telu. Nek sing ngisor nang jero katok kuwi wis mbok geragapi. Tanganmu angkat temen dhuwur. No tengah weteng kuwi ana bekakas cilik. Nalika aku kowe iki lahir bekakas kuwi mau bolong. Bareng konangang mbah dukun bekakase diketok ditaleni. Neleke naleni iki rada kekencengan ndek mlendung dadine bodong apa? Apa? Udel. Songo tambah siji. Kurang loro. Kurang loro. Kae jero kowe nek sing loro aja takok aku ya yu. Jero omah kae ana bocah nusu kae takok ana. Kene mbek kene iki bolong apa ora? Sapa muni rembes? Rembes ya bolong ya blok goblok. Kasa muni rembes? Rembes ki ora bolong ya ora rembes kok. 10 tambah 2 pira? 12. Gusti Allah ki nyipta wong Jepang sing iso gawe jam. Deloeng. Jam kuwi angkane sing paling akeh pira? 12. Dadi ngalam donya niku paling sempurna menungso iki Kanjeng Nabi. Mula wong Legok, wong Putat Sari, wong Ngepadu kowe nek kepengin dadi wong sing mulya donya akhirat ya niru wong Kanjeng. Bab Kanjeng Nabi niki api-apike wong. Dielek-elek ya ora tau serik ditukari mboten nate bales. Wong kampung kene ya jek kulino berjanjian apa wis melu kiye radio kuwi. Berjanjian jajal aku tak maca nyaut apa ora inu dia ya fuana yo aqib wa in khusima yasmut wala ngono kuwi wong kene ya wis do ngerti artine Pak blas blas lha nek berjanjian piye sangger diwaca ngono rampung kerupuk dum Kanjeng Nabi iki dielek-elek ya ora tau srek ditukari nggih mboten nate bales mergo Kanjeng Nabi ngerti wong kuwi nek kepengin tentrem donya akhirat keluargane mawaddah warahmah insyaallah lek nggelek pangan diparingi gampang anake ora nakal bojone ora royal mati husnul wisarate kudu iso nata atine dewi-dewi. Mula Kanjeng Nabi diutus teng alam donya niku namung innama buistu li utami makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutus teng alam donya iki kanggo dandani ati kula sampeyan sami aja nganti wong semenake do duwe ati elek. Kiai karo kiai kok ora rukun perkara calonan bupati. Kene ya ana. Ana sing pendukung lanang, pendukung wedok ngono ta? Heh apa ora? Kiai karo kiai mung perkara calonan bupati kok do ora rukun. Suwarga nanti dulu. Bisan karo bisan ketemu keselamatan. Salaman yo babar. Blas. Tunggal wedel kira tunggal wedel. Omahe yo jej. Lubodo siji ngetan siji loro-loro ya babar trimo sepele perkara wates kene ya ana ora rukun karo dilire perkara wates ya ana ana nggih wonge ya teko apa ya krungu ya krungu ning etok ngontang-antung ngono nggih mergo napa mergo suwarga niki sampun kula aturake kabeh lawange
dipun paringi pengumuman dening Gusti Allah. Apa pengumumane? Illa man atallaha biqalbin salim. Salam Muhammad. Janganlah lama-lama. Raiso medun. Oh, siap ya. Ayo. Aja nganggo musik sik. Aki duk. Cowok napa cewek? Kula. Iya. Oh iya. Kowe iso gedhe men anakmu ora ya akeh kowe. Ayo. Janganlah lama-lama abang memandang adek. Rungono pak, rasa nganggung terus ke, rasa nganggung musik. Janganlah lama-lama abang memandang adek. Sudah banyak lelaki jatuh cinta pada adek. Tenan pora ku. Ngapusi. Terus. Sudah banyak lelaki yang mabuk kepayang. Adek tidak cantik. Bener. Tapi orangnya kaya. Adek tidak cantik. Rungono pak. Tapi orangnya sopan. Transpora pak. Lali sisan. Kalau adek sudah merayu, abang bisa pinsan. Lah diberi semono gedene ya. Kena klenger ta dok. Salalah Muhammad. Terus ke. Kandian. Oh iya iya. Kalau adek sudah merayu. Abang bisa lupa daratan. Terus ke. Pacar adek banyak. Belenana, belenana. Pacar adek banyak. Sampai 10 orang. Sopo kabeh kuwi? Tukang parkir. Dadi pacarmu cili-cili mbok tekeki ngono ya. Hari ini pacar adek banyak. Pacar adek banyak. Sampai 10 orang. Semua cintai adek. Enggak mau diputuskan. Mula aku ndek mbiyen iki diwarah Pak aku, Pak. Kowe aja nganti rabi pokal iki. Pokal kakean wayah. Rabi pokal ya pacar ndek 10 kok piye. Murah sampean krungu to, Pak? Pacar adik banyak sampai 10 orang. Ya nek wong semono ki ya kuat wong gedhe. Semua cintai adik dan tidak mau diputuskan. Semua cintai adik dan tidak mau di. Salam Muhammad. Janganlah lama-lama. Janganlah lama-lama. Lama-lama. Hayo. Lama-lama abang memandang adik. Janganlah lama-lama abang memandang adik. Sudah banyak lelaki jatuh cinta pada adik.
sudah banyak berjaga. Yang mabu kebaya janganlah lama-lama. Abang memandang adik janganlah lama-lama. Abang memandang adik, kalau adik sedang merayu abang tak mau pulang. Kalau adik sedang merayu adik tak mau pulang. Janganlah lama-lama, janganlah lama-lama, lama-lama. Jam 10 kula. Mangke nek tekanke jam 12 aku mbok pisoi mergo apa nek tekan jam 12 gene nek bekat ki ngom mambu. Selalah Muhammad. Selalah Muhammad. Mula di Endri di Evita. Wong omah-omah ya nduk. Evita ra gek sepisan kita. Nggih. Lah nek kowe sing pira nduk pokali. Yo mamah sing pira? Ada yang 10 mau. Selalah Muhammad. Andri Evita wong omah-omah iki bisane tentrem nyenduk atine dhewe ditata. Nek iso menungso iki tira Kanjeng Nabi dielek-elek ora tau serik ditukari mboten ate bales. Allahumma Allahumma mergo al-khasud ki layasud. Wong omah-omah kok seriang, kowe nek iso mbut gawe kok nun sewu iso temoto apik, iso entuk kaya sing tenanan kethokong tanganku. Wong hasud iki selawase ora bakal mulya. Mula atine iki ditata awit saiki ora usah seriang. Tanggane tuku-tuku ya ben wong kuwi duwit-duwite. Tanggane bangun-bangun ya ben kuwi kangel-kangelane dhewe. Nek iso atine iki ditata rukun karo sapa mawon saged Bu? Bu. Rukun karo sapa mawon saged? Saged. Saiki tak tes. Bu. Umpama sampeyan kuwi wis resmi dadi bojo kula. Upama upama tenan aku ya wegah ireng-ireng kok. Wong kene wong wedok ora ana sing sikile putih ngene iki kok ora ana. Assalamualaikum Muhammad. Umpama sampeyan iki wis resmi dadi bojo kula. Kale kula wis ndek anak papat ya yu. Alhamdulillah. Aku jebul nang gatrak kono ya ndek bojone lagi meteng anyaran. Lu wong lanang kira kena loro kena telu to. Ngantek kena papat sing gawe swarga ki sapa to? Gusti Allah sing gawe neraka. Gusti Allah sing gawe langit bumi. Sing gawe lanang gawe wedok. Sing gawe aturan wong lanang kena rabi ngantek papat. Lho ora jawab dek. Gusti, kowe karo aku ndek anak pira munduk? Papat aku ndek bojone nok. Enggak tak lagi meteng anyaran.
kowe ya wis tak hajekke, mobil tak tukokno, anak tak romati, oma tak gawekno ngungkuli nggone bekele. Alhamdulillah. Lah seno gatrak ya apa mesti jenenge bojo. Arep bodo wingi kowe ana corona ki ya tak kei blonjo 15 juta. Alhamdulillah. Lah seno gatrak iki mong malah tak kei 9 juta wong urung ana. Anake esuk kowe nang Karangawen kono blonjo wong arep bot. Ndelalah bojo kula sing kono gatrak ki ya melu-melu nang pasar Karangawen kono blonjo. Pas sampai no tengah pasar kok noleh ngono petuang buju kulo sing soko gatak di no tengah pasar ngerti nek kue ki buju ni kiai bu kue petu buju ku no gatak kok gatak no tengah pasar iki langsung salaman terus mesem apa ngabru ngabru bu mesem apa ngabru mesem do iki buju ni siapa bujine sapa? Tanda tangan, Duk. Bujine sapa Pak Dul niku? Kok dibujuk ngono ki? Sing dibujuk ki kan ayah, Pak. Jenenge Margono. Ngabro ra? Angel, nata wong wedok ku angel, mulo neraka jahanam rata-rata ki sing ngebaki wong wedok. Rungono kupingmu Ti Maryati. Ki pokal-pokal barang ki rungono. Ngalam dunya niku sing paling apa bisa sing ngebaki neraka ki wong wedok. Ora kok krana kanjine Nabi ki serik karo wong wedok niku mboten ning saking ngendine angel ditata. Angel. Wong wedok ki nek soal ngajine ancen juara, Pak. Jumat sore ngaji, setu sore ngaji akad esuk, ngaji Senin esuk tarekah Rebu bengi pul. Ning ya omong entuk ngalor ngidul ngetan ngulon ngerat ngeret kudung pamer seragam niku. Tekan omah wis padha wae sing lanang sekecap wong wedok telung. Sing lanang telung kecap wong wedok anggere pindemamang nyincing rok sesisih ngukur pupu banas pati ketok. Mula rata-rata wong omah-omah ki sing mati dhisik rak sing lanang. Nggih. Jajal wong Botat Sari kita kok Pak Bekel jumlahnya rondo karo dudo nu kata pundi kata rondo nek kata rondo nih berarti sing mati di sik lanange apa wedoke gini ya kok wong omah-omah ki rata-rata sing mati di sik kok sing lanang mergo saking ra kuwate nampa unen-unenane sing wedok rungono taun kupingmu taun wong wedok ki mbok kelelar-kelelar kono nek nguneni sing lanang ngungkuli 17 silet kok. Wong lanang yo gagao kaya seno. Bu. Gagao kaya brengose nyekethet ngungkuli Saddam Hussein. Sing mesti wong lanang niku ringkih. Disentak wong wedok sepisan ora anclop tara wong e aku. Meneh sing nyetak kaya pokal ngene iki. Kowe nara ngandel, kok nek tekan ngomanduk bojomu sentang sepisan ngono wae. Ngono. Wujute ya turu amor kowe nek tamat tangko matane ra ketap, kedip ketap iki. Wong lanang ki anggar disentak wong wedok sepisan ki atine tatu, nek wis atine tatu mangan ora doyan ngombe ora kolu. Sing diserbu mung udut wae. Nanti kok ora paru-paru kena. Mula sing mesti wong wedok ki ape gonta-ganti bojo ki gampang. Angger bojomu teko sentak, teko sentak, teko sentak. Slot suwe ra duwe penyakit watuk ngik ngik. Mula wong lanang ki angger ndi watuk ngik ki kira ya wassalam. Mula Kanjeng Nabi lumiyen dawuh ayo mamara'atan adat zauja'a bilisaniha. Ja'ala Allahu lisanaha yawmal qiyamati sabi'ina dhira'a sa'aluni an-nas anak ya habibi katabul makdimu wa batwal hawa'a من نسائل أني يا حبيبي
ismi la awan maro babikum sawa sa'alunin بدوان هوا بعز علي يا حبيبي لا أول مرة ملك الزهر. سلام محمد ini ngonggongku kudanan porak rokoknya kang man rokoknya kudanan ini singgulake dino kang bekeli sopo nah narti lu gue narti gue rautin gini bekeli gak utar gak salah tafsir ini selalah Muhammad ayyuma mara'atin adat zawja'a bilisaniha ja'alallahu lisanaha yawmal qiyamati sabi'ina dhira'a. Selalah Muhammad maknane di kapan ana wong wedok kok uripe galak karo sing lanang kene ya ana pak wonge ya teko manggon ngarep pemburi nggo kudu ngopo abang berarti kowe dok rungokno di kapan ana wong wedok uripe kok galak karo sing gawene maidu sing lanang, gawene ngundomono sing lanang, gawene ngumpah-ngumpah sing lanang. Wong wedok sing nalare kaya ngene iki. Krungu apa ra yo? Krungu apa ra? Wong wedok sing nalare kaya ngene iki. Bisa ana ora-ora masar dina iki. Kiamat diancam dening Gusti Allah ilate bakal diolor dening Gusti Allah didadekno 70 dira 70 dira kuwi nek diukur nganggo meteran kira-kira 40 meter mila kula sampeyan iki besok nek ora-ora masar kepethuk wong wedok kok ilate tura 40 meter kepidak-pidak wong pirang-pirang ya kaya ngono kuwi wong wedok sing nalika uripe galak karo bojone.